Mbak Eka katuran pinjen wonten ing panggung Allahumma Mbak Eka datang penontonnya wayangan bengkok tani Aku gumun Mas. piye gumun piye Umume nek bintang tamu diceluk, heeh wah mesti piyayi double terpesona. Wah, cuantik lencir dhuwur putih resik apik. heeh Lapo mbok guyu? Sik to, Bu. Sik to. Sik to. Jenengan aja ngenyek lho. Aku yo apik-apik lho Mas ngomong. piye maksudnya piye Biasane lho Mas yo. Oh. Angger kita panggilkan bintang tamu yang satu ini. Teko yo putih, resik, lencir, dhuwur, apik. Lah iki lho koyo tabung gas. ngece kowe ngece Yo ora tujune kok klambine biru. seragam kabeh kok Lah apa mau ijone ya persis. kaya 3 kilo kae ya heeh ngino nek kuwi ngino kuwi heeh Gak, aja nesu to, ngono kuwi kabeh iki aja mbok anggap guyon. ah tenanan berarti ora guyon iki Lho piye to Mas? aja mbok anggap tenanan ngono kok aja mbok anggap guyon Iki aku tenanan kok Mas. oh tenanan berarti ngino tenan kowe Ora. Wilujeng dalu wong ayu. didangu Alah. Wilujeng dalu. Lah. Alah. Wilujeng dalu. Alah, ora Allah. Ora to. Iki nyat nesu apa nyat bisu to jane. jajal ini jajal mbok gandeng mbok menawa gelem biasane piantun wedok ki nek nesu ki nek digandeng karo sing lanang ki atine mabyur jur mari le nesu kok malah mbok becicili Malah mlilik. Wilujeng dalu wong ayu. Kowe kon omong-omong ben penonton yo guyu ngono lho. Aduh, nyun telu. heeh Mbah Mudin teng mriki mboten. ana pepak kene kok Ketoke kena sawan cae. Pak Edi mangsuwuk Pak Edi. Pak Edus. Mbah Mudin, jenengan Mbah Mudin. Wah, wedi aku. Aku nek roh Mudin rada wedi, Bu. Ndek iki tanggaku nek didusi Mudin gak balik kok. iya kok ya ditusi motor iki wong mati kok ya ora bali Lah ya bener aku ngomong piye to, Mas? Aku wis bener kok mbok seneni wae to ket mau. Wilujeng dalu wong ayu. Alah. Dingdung tak tung, dung tak tok, dingdung tak tung, dung tak tok, ding dung. Belas gak respon nih, Mas. Ketoke tenanan iki lek kesurupan iki. sik mbok menawa piye ya Jajal nek sing tekok jenengan Mas, jajal tekok. sugeng dalu Mbak Eka Injih wilujeng dalu Mas Endi kula ingkang sowan menika. sehat Mbak Eka Pangestunipun panjenengan pripun? tansah manggih kawilujengan Amin nggih alhamdulillah. dangu boten pinanggih nggih Mbak Eka nggih Wilujeng dalu Mbak Eka. Katut sawetawis dalu boten pinanggih sakniki sowan wonten ing Mendongan ngregengaken acara merti dusun Mendongan Mbak Eka Leres Mas Endi, Nggih. sakmenika saged ndereke panjenengan sowan wonten ing Mendongan mriki. Mendongan nggih tlatah Bandungan tlatah ingkang asrep Mbak Eka Asrep adem. Mbak Eka pripun kabare Mbak Eka? Pripun kabare? saking dalem jam pinten wau Mbak Eka Pangestunipun wau jam 7 kula jam makan saking Sragen. nggih medal tol nggih Mbak Eka Nggih, wah nggih Mas cepet Rasul. sanget Nggih nggih pangestunipun. Yo, kuwi mau dalan sing mbok liwati nggonku. kok iso Dalan tol. Nggonku kuwi. mosok nggonmu kuwi Kok cek gak disauri to? Mbak Eka.
Alah, ora ngono to. Nuwun sewu Pak, ora maidu. Biyen kan cahe tau seneng aku tak tolak. Alah. Alah. Kaya. Ora kok ketae gila karo kowe to. Aku kok gila iso. Sopo sing gila? Aku Lah kok kowe mbok kowe mau ngemiki kok. mau ngomong karo aku. Injih to wong Ngejak ayu. ngobrol karo aku. Injih to Yayi mosok karo sapa to? Jare aku mau kok bintang tamu. Rupane kaya ngono, jare lencir kudune kuning. Bareng sing teko kok kaya tabung gas. Sapa sing wani ngomong ngono? Lah Sapa wani ngomong ngono? Krungu aku saka kupingku ya wong ning kene ning sandengku mau jare aku kaya tabung gas. Seksine lho akeh. Lho iso tabung gas dijak omong iso. Tuman tahu tabung gas dijak omong iso kowe. Iso kowe kamu tabung gas dijak omong iso. Hujan. Ning sak ora-orane nek tabung gas ora iso omong kan ya ora utan nek ngeces ngono iso. Mongko nek ngecus ki ambune ra enak ki. Heh? Mosok Ngino meneh kowe. aku ora tau dicesi ya. Ora, sapa mau sing muni sing ngenyek kowe sapa mau? Kon rene bocah tak panenane. Kok wani-wani ngenyek wong wedok kaya ngono? Aku gur krungu suarane ora adoh saka kiwa tengenku kene mau saka tengenku. Kemplancang bocah iki. Kon rene tak kandhanani bocah iki. Kon rene Kon rene. tak kon rene tenan. Sapa mau sing muni ngono? Nek rene tenan arep ngapake. Tak antemane wonge. Tantem aku antem. Iya, wani-wani kok ngenyek wong wedok kaya ngono. Ora ana liya sak panggung kene. Iya. Raine sing dicet ireng putih ya kuwi antem ana raine. Raine sing di Ireng putih. Oh sik, golek sing raine dipilok sapa iki? Rai kok iso dipilok piye Mas. Kenek Tak iki. sekseni tak tekok karo keluarga ageng mendongan kene. Coba takonno. Assalamualaikum Pak Bu sedayanipun. Panjenengan nyekseni dalu menika sing macak raine ireng putih sinten? Sapa, Bu? Sing macak raine ireng putih sinten? Oh. Sapa? Delok kuwi ndang cobone arep ngantemi raimu dhewe. Sapa mau sing muni? Garek. Iki sing disekseni Warga aku kakak iki lho. masyarakat Sinten, Pak, Bu? muni gareng. Oh. Oh, alah gareng to. Ora apa-apa nek ngono. Dewe, sido. Apa? Gak apa-apa. Kan gua antemi jare arep gua pecal-pecal gua antemi sing muni kuwi mau. Kancaku wonge kuwi. Gak usah diantemi. Lha piye? Mesake. Oh, mesake. Tak dameni wae. Oh, dameke. Engko tak rembuke sing apik ben damai. Dimediasi. Bareng sing kenekan kono raine ireng putih kok terus jare kancamu. Lah kowe iki sing tak jikone ngilo apa piye? Nek kowe ora rumangsa nek kuwi sing mbok gawa dokone raimu. Lho, aku itu gareng. Lah kuwi apa? Lho janokane wong Prodadi ya iki. Tenan murah kowe. Janaka kok raine macak ireng putih kaya anu telek cecek kaya ngene iki. Lah, nek koyo telek cecek ambune ndane kaya apa to? Janaka Lah aku nek ora gejlik. dhuwurke cecek kaya telek ireng putih ya kaya ngene iki. Ora, kowe telek kaya hafal men to, Kak? Ya apal kok iso. Mosok. Ya iya, Nek telek cecek rupane, ireng putih. nek telek pitik jenenge, Telek pitik ya jenenge lencung. Telek wedhus? Kabeh ya dorone kene. Telek wedhus? Wedhus ya serintil. telek sapi. Telek sapi ya letong. Oh, alah bocah ayu-ayu uteke telek tok. Sik ngene lho. Iki babakan telek. Iya. Njur bahas telek. Kok aku malah telek. Ya ya ya. Telek. Telek. Nek cara kuliner ngono ya. Iya. Heeh. Iki awakmu. Aku. Cek, kok telek kok kuliner ki piye Mas? Alah wis ben kene uteke ya telek tok kok. Telek. Telek. Telek saka pitik. Pitik. Ah. Ini mau jenenge tak lencung. Lencung. Ini nek saka pitik didadekke kuliner. Iya. Ya, kowe iwak pitik entah doyan. Yo ora doyan gendeng apa? Alah telek nek digoreng. Doyan. Nah, ya gak padha wae. Kaya ngono kok iso ngelokne kancane pitik telek-telek. Kok iso Bel, telek mau lah saka pitik. pitik. Heeh. Telek lencung contohnya. Iya. Pitik kuwi iso diolah Iya. dadi panganan. Iya betul. Nek pitik entah awakmu doyan. Yo ora doyan gendeng apa? Alah telek nek digoreng. Doyan enak rek. Ya padha wae kok Iya. ngono. Kowe ket mau ngeyel ya doyan kok. Rumangsane apa? Rumangsane apa? Raja arep Sik, ngelokke. baleni. Alon-alon yo, alon-alon. Arep ngelokke sejake kok. Wis, alon-alon. pikiranku telek tok. Pitik Telek ku mak saka pitik. saka pitik. Pitik iso diolah dadi bahan kuliner. Iya. Heeh. Nek
Iwak pitik entah. Ora doyan. Awakmu doyan? Ora doyan. Alah telek nek digoreng. Walah telek nek digoreng. Alah, dadi sing digoreng iki telek. Jenengan ya doyan, Pak. Ya ora piyayi kene parane daharane ya ora ngono. Pertanyaane siji, Pak. Kok ya kober-kobre goreng telek lho. Lah ngetekno aku ki ya tresno karo jenengan ki kakak tingkatku. Apa karamnane panjenengan tak suguhne. Ya nek kersa telek goreng apa to susahe? Telek nek digoreng. Telek nek digoreng. Telek nek. Oh mangsa. Aku rene iki mau wis diarep-arep karo Pak Kadus kok yo dilokne kaya tabung gas. Mangsane kok ora ngajeni marang wong wedok. Sing ayu-ayu dalan keluar kabeh pas aku. Oh, bu. Lah kentekan napas. Wis. Didamu. Kentekan napas bocah e. Kamu bar mangan apa? Kok iso coba? Masak. Kowe mambu? Yo telek goreng iki mang. Kok mulak ae kaya. Kok yo aja suwi-awiyan. Ora kaya ngono ta wong ayu. Paling ora panjenengan iki yo kakangku sing tak tresnani. Ngene lho, Nok. Iya piye nek? Anak kok nek to kowe iki? Karo nek. Masa aku nek. Nek lho yo nek aku nyeluk awakmu apa? Wong lanang karo adine wedok kan saking tresnane celuk Nok. Nok. Nok ki celukan kan. Telek nelek. Nok. Yayi. Oh iya nyai. Sing jenenge wong wedok iku kudu dilus. Dilus. Kudu di Roma. Aku ngarep mau kondo yen siramu kaya tabung gas mung kanggo rasaku nyilikke atimu. Ning nyatane ora cilik atimu. Nyata yen kowe wanita kang utama kebal sakabeh rasa, Yayi. Iya kan. Gedhe rasa tresnaku kanggo sliramu. Apa sing dadi buktine yen awakmu tresno marang aku mono tresno karo panjenengan sing dadi buktine karo aku apa? Wis. Bub, alon-alon. Kok kentekan napas terus reng-reng. Lah nek ra kentekan napas piye to, Mas? Wong tadahe gur semene lho. Ora kek tabung gasne. Tabung gas 3 kilo ki rawet kok iya. Iya ora amet. Lah nek sing rodok 12 kilo kae yo. Sing gedhi betah kae yo. suwe yo. Lah ngene iki dienggo ngobos pisan entek kok, Mas. Wis Kowe ta. masamu ya ora padha aku. Lho. Kowe sakmene iki lek ya padha 3 kilo. Astagfirullahaladzim. Wis disekseni piyai kene. Ket taun ndek iki aku rene gedhe dhuwur ya, Pak yo. Gede dhuwur lah kok dari saiki mengkeret ngene. Genah ning Bandungan anyep ning kok gaya mengkeret to. Lah iki gareng mau pentil. Gareng kok pentil. Yo gareng ning enek pentile, Mas. Aku wis tak antu-antu kapan to iso panggih Kakang Masku sing wis misuwur kondang kaloka. Wah, kondang laris. Sopo to Mas Hendi sing ora peksa piyaine Mas Garangan Purwodadi? Weh kok Mas Garang? Wis terkenal. Mas Gareng kok Mas Garangan? Mas Gareng. Mas Garangan. Gareng ora garangan kok Oh, ya. enak sih. Garangan nyaplok ndasmu ngono. Ya jaremu kene marayaku karawitan gending Surakarta ya Surakartan. Heeh. Nek Sragen-Sragenan. Panggenan. Yogja ya Ngayogjan. Nek Gareng Pak Bu. Dadi ora. Ya wis ora apa-apa garangan lah. Luwung Nah apa to? sing doyan pitik mentah mau. Saiki wis doyan ya. Wis doyan ta. Mbak Ning ora Eka yani. menika sowan Mbak Eka wonten ing Inggih. dusun Mendongan. Mindungan. Kados adat saben Mbak Eka. Inggih Mas Endi. Nggih setahun sepindah mriki ngadani ingkang nami merti dusun. Merti Nggih. dusun. Alhamdulillah. Nggih, paring dedonga, paring Inggih, dedonga. saged nderek sowan wonten ing Mendongan. Mugi-mugi keluarga ageng mriki tansah pinaringan sehat, tuwin keselamatan. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, tuwin barokah. Amin. Tansah diwehi ati sing ayem, tentrem, tansah mesem. Menika sampun ngadani bedhi desa. Nggih. Dalangipun Mas Endi. Siap, Mugi-mugi nggih. tansah kathah rezeki. Amin. Rombongane pringgondani tansah diparingi tentreming ati. Amin, Mbak Eka. Bintang tamune uget-uget pinaringan slamet. Amin. Ugi Mas Jajak tansah pinaringan keluarga ageng mriki cakrak lan saya kompak. Amin. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya. Amin. Tepuk tangan. Kowe kok yo ngerti.
Sajake arep sepel iki. Bu, Pak, ora usah gumun. Bintang tamu nek ndongakno dawu ora usah gumun, regane larang kok. Sing ngomong larang sapa? Sing ngomong kuwi nek ngomong larang berarti mateni pasaranku ana kene. Jare selawe. Selawe. Ya bener selawe. Apa kuwi? Ndengi karo ninggal gelungan, Mas. Lho gak sak ndase ya. Heh? Yo, gelungan sak ndase pitik bareng molo. Iki mau ana pesen saking Pak Cahyo. Heeh, Pak Kadus. Saking tresnani keluarga mriki, Pak Cahyo ngersake engko Mbak Eka aja mantuk sik. Lah ngapa? Ape kon ning kene nggo conto kentrongan. Kene rung enek kentrongane. Ku nek ana Arep dinggo pengumuman ngono kuwi dikentoni. Leres Mas Endi, nggih menika Piye, Pak kula Eka? badhe damel contoh kentongan. Heeh. Lah menika tabuhe. Ayo tokne tabuhe. Eh, Sing tabuhmu ra mok tokne sing arep nabuh kentongan piye dhewe ra sehati. oh iya. Lah kudu saling beriringan. Saling mengentongi. Ah, gemes aku anggere wong kudu roh wong gemes kudu tak idoni ae ya. Kok ditoni piye? Mau idoni kobong aku. Mesti tak sayang. Suwe ra petuk ya disayang kok ya. Hah, suwe rajamu no. Nggih, sowan malih kula Sowan sak malih. rombongan nggih. Pring gondani. Nggih, menika sampun enten pamundutan. Napa, Mas? Nggih. Assalamualaikum dari panitia nggih, waalaikumsalam. Request caping gunung jengklengaken dipun lajengaken Mas Gareng parian Jula-juli. Ah, menika request saking panitia. Piye? Ora sapa wis sing nulis iki. Ah, panitia kok ya iki Jenenge lho. sapa tak tekokane bocahe. Lho jenenge ming request dari panitia iki ana tinde 50.000. Oh 50.000 ya ora entuk jula-juli ya, Pak. Jula-juli Jawa Timur ya. Heeh. Juli Jawa Timur. Mosok kene Jawa Timur rek 50 ya gur mandek Prodadi to. Ora Ya kok entuke ya gur walang kekek to ki nggone gur Prodadi. panjenengan rene kira ya wis dikanteni kok kowe sik mikir tembang njaluk bonus barang lho. Kanteni apa? Ya dikanteni mesti mrene iki lak ya mesti mbutuhke probeo lan liyane wis dicekapi para panitia. Aku kleru lek ngregani kok. Lho, kok iso? Aku jagungan karo Pak Cahyo. Piye? Alhamdulillah Mas, urunane warga duit turah 6 yuta. Nggih. Aku terus batin haduh lek ngregani kemurahan aku. Ngono kuwi ora duwe rasa bersyukur bae Kak. Nah, ora Oh, bersyukur. nek wis dadi pangucap ki ya wis kuwi Nah, tok. apa meneh panjenengan mriki lak pun mangkaping-kaping, wis dadi kelangenane para keluarga Loh. dengan kene. Ora kok perkara gak bersyukur Mas. Piye? Sesuk wayah setor mekar aku. Mekar bareng. Walah bojoku ketuane kok, Duk. Dengi nganu cerita karo aku gak kuwi. Apa? Mendring jare. Mendring iya. Mendring ya. Wong senenan duwe, selosoran duwe. Setuna nek minggu gak prei lho, ya enek jane. Tujune kok minggu prei. Mek 5 yuta setorane 120. Tak melu aku. Tak melu. Ora usah, Mas. Lah ngopo? Kuwi syaratnya kudu apik karo tangga kok. Lah aku ya apik nek karo tanggaku kok. Mosok. Kabeh tak sambangi. Lho kene iki sosiale gede kok. Jare iki gak loroan Kok gak roroan piye? karo tanggamu. Ayo roroan kok jenenge tangga nek ana liwat petukan ya tetep menyapa kok Oh ya ya. wis berarti jek wong apik kowe. Wong Kowe apik. omah ya duwe tangga. Heeh. Ya duwe tangga akeh Yo mau. yo wong. Yo wong. Gak. Ya enek marmut, enek kelinci wong aku. Aku ki genah. Wong aku iki garangan rek. Wes teko akan sebagai adikmu belum pernah sowan ngono. Ya sesuk dolan rono ya, dolan rono. Kono yang lewati alas-alas ya. Ya liwati alas. Wes gak enek buta cukil to. Buta cakil. Tangan enak nyukil-nyukil. Nyukil tabung gas. Ngeses ora. Nggih menika minangkani pamundutan. No ni. No ni. Moji. No ni. Larasane Gak padha Prodadi larase. No ni. Nek dari sampean ki isi kok ngisi-ngisini laras kok. gak patik no genah. ni. Kuwi cangkeme mbok dilaraske bae Kak. No ni. Mas iki nyapa to Mas? Kok iso no ini iki lho. Moji lho. Heh? Moji Lah cici. kadane paling ora panjenengan ki ya saka isir. Isi Isi. Prodadi. Iki nuwun sewu. Piye? Sak tingkat kula, sak kos riyen kalih kula. Sak kos kali jenengan, sak kamar niku. Lho, he. Ora piye Mas Teh piye? Boten Oh, ming sak. Nggih. Garwa lak sinden. Nggih. Mane dalang to. Nggih. Wah, angger teng kos menika mana mesti latihan paduan suara apa to Mas jam angger jam 11 bengi lho. Heeh. Nyapa kowe? Kayak ora paduan suara. Apa? Kayak iki bojoku kesurupan. Kesurupan apa lian kowe? Iso eksplorasi vokal kata lho dadi koyo Ceritane ngene lho yu kae. Kae ceritane ngene. Piye? Kayak dino malam Jumat. Heeh. Aku iki karo mbahku wis dikandani, "Le, iki malam Jumat wage kuwi nas.
kowe aja lunga-lunga adoh rak ngono. iya. Dilalah aku lali lah kok tak tinggal mancing. Aku balik mancing teko omah dipeluk bojoku lah kok bojoku terus sawanen. Bojoku sawanen kae sewengi utawa sawanen kae. Nek sawanen nene ngono kuwi. Iya. Kadang nek ora ngono no. Piye? Au. Padakno kirik. Kan yo Oh, eksplorasi. bengi kadang sok kumbangan kok. Piye? Lah iya, kuwi sawanen kuwi. Alhamdulillah yu, jam 3:30 wayah subuh tak dongani. Wes mari. Mari, terus muni yes. Hebat. Ora rembug ngono kuwi kok ya ning kono. Sawanen. Oh, sawanen wis Kowe gak mari. paham kowe rung duwe bojo kok. Aku ora paham, Rung duwe aku. bojo, wong gur jajan ora paham piye lho. Jajan Nggih, makan. Mbak Eka menika caping gunung request saking panitia nggih. Dipun bawani. Sing bawa Mbak Eka nggih. Nggih wis gentosan to. Oh, Mangke gentosan, jenengan siap. jula-juli barang kok. Tosan. Nang kene iki dinteni suaramu lho, Mas. Oke wong ayu. Kedawan guyu kok iso guyu kok jodoh-dowo. Cekak aos. Heeh. Lagi guyu apa ngabab? Lah rek cekak aos wong ngewohi wong dawa. Ya Dawa. dawa-dawa aja sedengan, ren sedengan. Ora padha apa kali bojomu mang mulo. Lah, ayo saben bengi. Moji. Ning no. Ni. Nane. Mangga. Saben. Ayo pas saben. Ayo. Mumet kowe laras Prodadi kok gowo kok. Iya. Apa reng? Ngono Pak ya. Ayo, ora sah mbok gugu. Wong kae gurunan 20.000 kok. Ya ora kok warga kene urunan rata kok. Saben bengi Jengkleng kereng. Alhamdulillah. Tabunge muni. Marem pokoknya. Masuk. Rasane piye? Masuk. Rasanya lain. Masuk lain apa jare tabung gas. Alah, tabung gas angger didusi diraupi ya apa enak iki. Tabung gas kok diraupi lho. Alah angger petuk Pak Purnomo nek didusi diraupi disisiri. Lah mbok kira aku ki golongane wong ODGJ kok diraupi Pak Purnomo iki lho. Lah apa ora kowe? Heh? Apa ora? Heeh. Oh, lah ya wis. Yen memajang mong karo jano. Mukul sing dhuwur reng. Oke. Saka ndur terap mengisor ndak sesek. Nyengkake iki jenenge. Duh, ben lain. Oh iya lain. Oh yo siap. Yo lanjut. Kune. Tenang wae panggunge bakoh iki lho. Bak piye pas iki bolong lho. Lho. Ora apa-apa kok ya. Iya pas bolong. Mas yo panjenengan ki pyaine alit. Heeh. Ning benjenggleng kok iso mantep ngono ya Mas ya? Kowe ora ngerti jamune Yayi? Apa Kakang Mas? Sido mancal. Sido mancal ki piye? Nek sing asli sido muncul. Iki sing palsu kok. Oh, sido mancal. Jamu kono sing kawi. Bojone dipancal langsung geblak kan. Sido pancal. Kae ora kok tak pancal. Apa? Kae rasa tresnaku no. Oh, tresnamu terus. Aku bojoku sepisan lagi sesasi, aku gerwani jawil. Tresnane jek sithik. Terus. Bareng wis nikah 2 tahun, tak jiwit ibu. Iya, aku ngono. Ibu. Bareng saiki rada 5 tahun tak keplak alah ibu, aku ngono. Alah. Bareng wis 10 tahun kuancang dadi dijel. Semakin meningkat. Semakin meningkat Tresno sayangku. iki Semakin meningkat. Sesuk nek pamane kan semakin meningkat to. Iya. Nah, gantung kok nereng bojo. Bojo dipancal. Bojo kok dipancal ki piye? Kae kan nenek nyamuk terus tak
ngene ngono lho, gak gitu tanganku. Karo bojo ki semakin tuwa ki semakin sayang. Ora mungkin semakin tuwa golek sing nom gendeng apa. Umur 40 dijolke 2 bulan loro ya. Ya cocok. Cocok. Calone ngono cah. Sesuk. Ya ora kok. Amin. Tak pek nggonku. Apa? Mening. Apa kuwi? Jare golek sing anyar. Kok enak nggonku? Enak ya. Wah, kriteriamu pasti itu. Piye? Tipe-tipemu. Piye Cuk? Gede dhuwur. Gede dhuwur. Aku seneng Putih. iki. Ya. Wah, Lemu, Resik, Wi. kimplah. Dan sikile papat. Dadi Kok sikile papat ya, Reng? nek kuwi weh nokono ya weh nokono. apa? Weh nokono aku wis duwe aku. Lha apa ta? Kuwi sapi to wi. Lho, sikile papat iki maksudnya karo lungguh dingklek lho, Mas. Oh, Sikile lungguh. loro, dingkleke sikile loro. Oh ngono. Gelem aku gelem. Ya gelem. Tak kira nek sapi. Kok sik diklek loro kok piye yo? Tiba kok yo. Oh iya dinglek sikile Diklek papat. yo papat. Oh, ora iso kowe ora tau roh dingklek ning Sragen. Kowe piye Iki diklek? sikile loro, ora tau roh ngeyel. Ayo geblak kok yo. Sikile loro kene ngiwonengen. Kowe ora roh ta? Umume dinglek iki papat sikile. Dingkleke sapa? Oh dinglek. Dingkleke sapa? Dinglekmu. Dinglekku wong Yo. kene sing duwe dingklek ora Manut- ngeyel. Kono sing ora manut sing duwe ngeyel. dinglek. Manut sing duwe Tulang dinglek. geblak yo rada stres. Iya rada stres. Ya kok ngono. Urung kok yo. Selak kudu aku Mas. Tekan timo ja. Inu. Urung kok yo kok dijujuk ki lho. Ya. Kembang bae metu. Menyapa, Mas? Goleki nggone kuwi lho angel men to. Nek kok ngene tak kira bunten. Oh gak kita rabah iki. Tak terawang kok angel men. Malah nangel ya kok kum kok ning banyu. Lah terus Nek muni plekutuk ya kuwi. malah suwen dadak golek banyu. Kaya tambal ban lho malah. Ah cedak iki nang nek laler mencelok berarti wis kuwi ngono lho. Ora iso. Ngene wangi aroma melati. Oh. Bersihin setiap hari. Kembang bae metu. Ora mumbul iki Mas. Ora mumbul iso muni geleng sesuk latihan mangkat to iki. Latihan ra mangkat nek rokok mek dhisik. Lho kowe kurang sepel karo kene kok. Baleni. Pas. Rida. Lah ngono cocok. Rokokmu apa rokokmu? LA. Yo tuku dhewe. Tak kira arep menehi iki. Oke diruntuk kok. Arep ngapresiasi apa piye? Masuk. Semangat ya, kuat. Oh, cah nom Dik. Patita. Awas. Aduh. Masuk. Kayak semangat toh. Semangat no. Udah nganggo megol-megol barang. Oh alah iso njeglok rong pringkil Gus. Alah aku apa to kuwi kok iso Kok iso njijik. jiklok rong pringgil. Kayak ngono sih kok. Iman. Kowe pangan. Gue iman. Mau pangan siji, dek siji ya lho. Nah, kaya doyan lho iki. Ayo lanjutke. Panas. Wah, tak ijoli nek panas. Adem. Lah, ya kuwi adem cocok berarti. Cakepane panas. Heh? Panas. Piro? Cakepane panas ora mike panas. Wah, lah tak kira nek mikir panas tak ijoli sing adem. Lah cakepane kudune piye? Panas. Kok igenti to aku iki? Jare panas. Adem, oh ya ora penak nek adem. Ya panas dan. Panas. Wah, Janjine
kepiye Mas Janjine kapiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet ora Mayai Parian. masuk parian iki Yo. Jula Juli. Mana ya Jula Juli ya Juna Juni. Juna Junia ya nandur jae ning kalengan alah nyambut gawe rak bebarengan ngaturaken sugeng rawuh paduka sugeng pinara lenggah sekeca sinambi mirsani pagelaran ringgit purwa dalang Mas Endi yayine isih muda kula dongake sedaya panjang yuswa cinaket bebungah kalih saking rubeda pinaringan seger waras uga panjang yuswa keluarga ayem tentrem uripe tansah mulya mung welingku kanggo para sing nom-noman yen to nuju lunga padha nitih kendaraan sing tak jaluk aja padha seneng ugal-ugalan aku yo mung wedi yen to nganti kecelakaan saiki mono kasuse wis akeh banget apa kuwi Pak polisi le ngatur nganti mumet akeh dalan-dalan kono kene padha macet mula sing do numpak aja padha gawe ruwet macet iku akeh telat kantoran yen cah sekolah nganti telat pelajaran yen sing do bakul nganti telat ing pasaran sing aku dadi gumun nganti lali ra katokan Hop mau lu Sing kari dhewe mau gak apa. sing terakhir dhewe mau piye guru-guru kecelakaan akeh sing do telat ning kantoran cah sekolah nganti telat pelajaran malah sing do telat ning pasaran leh bakul lali ora katokan. Dewi ning pasar iki bakul opo iso ora katokan ku lho. Nganggo jarik wong wis tuwa. Oh, dadi jarikan ora jarikan. katokan. Nganggo jarik ana pasar rame, dadi rame. Oh, dadi rame. Nganggo jarik lah kok suwek pinggire. Ya pinggire. Yen dienggo ngadeg ora ketok suweke. Bareng dienggo ndodok lah kok ketok tahune. Dirungokne ora apik lho. Piye to? Kene iki nggone budaya agama ya dinggol nang kene. Iki omongan sing apik lho, Mas. Lho, omong aku piye to? Lah kok iso kita tahune iki kah? Oh, lah kaya takok osik to, takok osik. Takok osik to. Lah iso tahune. Iki mau kan ditakno bakul ning pasar. Lah iki bakul tahu kok. Apa nek bakul tahu ketok tempene malah mumet neh to kowe? jenenge bakul tahu dodol tahu anane Ya, dodol tahu yo ketok tahune to. Mosok bakul tahu kok pamer tempene. Lah piye to kuwi? Iya ya, ketok tahune ya. Wong iki kan bakul to. Ketok tahune wong bakul tahu kok. Iya ya, ketok tahune. Gak paham cah iki pikiranmu elik kok kowe kok. Ya ora ngono. Mula gak ndang rabi kowe. Ya ora ngono, aku bape ora ngerti tahune ku mau lho, Mas. Ah, bakul pasar lho tahu kotak ku yo enek sing wajik, Ding. Oh ya kuwi bakul tahu. Bakul tahu. Nggih. Terus ono meneh. Wis bar wis teko tahu tok. Wis bar, wis teko tahu. Ah, Bakul tempe gak ketok tempe. Gak. Bakul terong Mas Dengi sumpah. Tegonku. mang golek-golek iki Bakul terong, Mas. Lah, apa bakul terong ngopo? Bakul terong iki ngopo bakul? Ya mau lho, Mas. Ora katokan, Mas. Yo, terus. Nganggo sarung. Nganggo sarung. Lah kok Lah kok ngopo? mbuh. Ora ketok teronge. Lah kuwi bakul terong. Teronge dikok ning ember. Oh, kok ning ember gak ketoke ngono ya. disuguhke didol kok ya Iya. Bakul terong. Saiki senenge lek terong ora he. Ya ora seneng aku emang kuwi. Oh, sambel terong. Iya. Bacutke no. Bacutke. Panas. Arep marahi kowe. Ora.
Ya Allah bocah cilik. Senengane kok lancang marai. Cang marai. Isi lho iki. Ora marahi ya, Mas. Piye? Ora marahi, aku ya gur ngelingke. Ocah kok nesunan lho. Ora. Pada presiden amatir kok Ren. Iya ngapunten. Apa diwara apa dibisiki. Bintang tamu dibisiki ngisi di sini. Dibisiki. Terus mulai aku ora kajen to ngerti Bapak Ibu ngerti. Pun. Entek. Pun entek. Pun. Kowe kira lilin ah. Ora. Pun. Pi, terusan cakapane sing beri. Panas ya? Panas. Udah. Udah omong aku lali. Panas sudah aleng-aleng. Kaget aku. Lah, ekspresif. Gue ekspresi. Capek. Yo. Elok tenan Masya Allah. Jos. Betul sanggih barungan ya Mas? Rasa. Iya, rasa. Tahun wingi wis. Ki mau aku dijail ponakane Pak Kadus kok. Piye? Ape diuncali ganong. Aku moh aja ngono. Ganong sing enek karakternya kayak tiga pentulan. Pentulan. Wis malah berkarakter wajahmu, Mas. Apa iki ya? Ya wis ben. Alhamdulillah. Pripun Mas? Pripun? Enek apa? Apa? Oh tukang syuting to ki mau. Tak kira ngoki pengumuman. Ora omong. Ya. Nadyan matun sarato. Swara suling kumandang swarane. Jenang glali kegulane. Aja lali agamane salat limang wektu. Langgam ki bablas. Jaman bajuan joro kelingan lanang bul bukan bul. Halo. Hei. Jaipongi Mas. Jogeti Mas Gareng. Asik-asik.
iya iya iya. Aku ora lali. Asik-asik. Ya iya ya iya. Capek gunung dudu Semangat. luar biasa. Iya. Harape pringgondani Woi, enak nang. nom-noman kabeh kudu semangat, Mas. Nom-noman kabeh kudu semangat. Ayo. Semangat. Semangat ya. Oke, semangat. Syukur bisa. Syukur, syukur. Syukur bisa. Gunung desa. Ya iya ya iya. Matur sembah nuwun Mbak Eka, Mas Gareng. Nggih. Nggih warga ageng wonten ing dusun Mendongan mriki wah tansah budaya sanget Mas. Boten ning lagu-lagu langgam sragenan ning tayub nggih remen. Piye mendongan. Nggih. Kaya nggonmu Purwodadi. Kaya Purwodadi. Purwodadi ki lak sentere tayub to Mas kesenian. Tayuban. Punjere iki lak ya Purwodadi. Purwodadi. Terus ragen ngene Mbak Eka ya ana Leres, tayub. leres, nggih. Oh, mula iki ana presindenku saka Purwodadi Mas. Oh iya sinten? Oh, kon tayub sik. Wah, sinten iki? Mbak Naila. Wah, adikku wedok no Naila. Sing Adimu ndi? tenan pura kok. Sing ndi? Naila pojokan dhewe kae adikku wedok. Oh, kayak adimu wedok. Mm-mm. Adine ayune kaya ngono ki. Kae adipe. Oh, adipe. Ape tak entukno hastu. Ha, oh, dikekno hasil. Yo, kae tak entukno hastu. Lapor ke Hastu. Lho, lah hastu ki adikku. Iya ngerti aku nek Lah, Hastu. iya. Arep mbok entuk ke Hastu. Heeh. Pamrian sok nek aku dolan ngene hastu kan iso tilik karo Naila. Ya engko didangu. Ayo disepoti Mbak Naila maju ngancani Ini, Nak. Mbak Eka karo Mas Gareng. Ayo. Yo Dek, yo. Dalang endi sanggar seni pringgontani. Suwe ranggo spot iki yo pisan kok. Wis suwe, wis wae ora ning TVRI yo ngene. Wis entek kontrake. Ya nak nganggo mikunya ya. Iki ana ta kono? Kene, nggo Kene, piye kene. Mas Jajak? Ini nak lah ajur. Lah ajure nek guyu lah. Ajuri ape tak pek dhewe ajuri. Gak sida. Piye to? Cah Kowe saiki karo ayu-ayu kok. Mbak Yu ke kurang apa? Menik-menik, cantik, lencir, Cantik. kuning kaya ngono kok isih ngelirik wanita. Ngece kowe. Piye to? Bojoku yo barakne yo dhuwure padha kowe. Bareng-bareng anak pindho awake bedah, ora gelem sesar malah brojol rono anake bobot 4 kilo. Lah bareng mlaku ngene saiki. Wis bayangno jajal. Gedene semene bareng anak mlaku ngene saiki. Dasare bojone Mas Garing bareng lahir kene ya Mas ya. Alhamdulillah pun Alhamdulillah. sesasi pas tanggal 8 iki. Wingi pas sowan mriki jenengan putrane rasis tunggal. Nggih. Nduk Batari. Nduk Batari. Nggih to sakniki mijil napa Mas? Kakung. Kakung Jenenge jenenge sapa Mas? Batara. Batara. Oh, Batari, wong nek Jawa Batara. ngene iki. Oh. Anakku lanang tak jenenge Batara, sing wedok Batari. Upama sing lanang Utama, sing wedok Utami. Nek prayoga, prayogi, nek rempelo. Ireng apa? Oh, Mas. Kusik piye mau Wong balen? sing paham Purwakanthi lho, Mas. Oh. Bathara. Bathara, Batari. Batari. Widodara. Widodara, Widodari. Dewa, Dewi. prayoga, Prayogi. rempelo. Sapa mang sampluk sisan? Nek rempelo ki ya enek ati, dintil, usus, ngono kae lho gathuke iki. Jeruan ya. Jeruan. Nek wedok jenenge nolong. Nolo yo. Lha pancen hebat. Iya, iya. Wah, anake jenenge Bathara karo Batari. pancen bapake jenenge ya Batang kaya iso. Kok ojo batrang lho. Garing. Aku balik lho. Aja balik. Nesu aku. Ojo nesu. Cium sik ben meneng. Cium. Kok iso cium lho.
Wilujeng dalu, Nak. Heeh, Mbak Naila didanu Mbak Eka. Wilujeng dalu. Mbak Eka, Mas Nggih. Jaja. Lalu Mbak Naila. Nggih. Sak menika pidalem wonten pundi? Grobogan. Grobogan. Nggih. Asli berarti. Asli niki. Aslipun grobogan. Nggih. Ori tayo begini Mbak Eka. Ori tayo presiden Nggih. tayo presiden sinten mawon ingkang misuwur mijil saking grobogan. Nggih. Wah, jan. Lah iki ya kanggo percontohan tolok ukur cah nom-nom saiki gelem sinau sinden ya Mas. Iya bener Oke. kuwi. Nah, alhamdulillah tak dongakno besok dadi seniman sing misuwur sing hebat ya, Nak ya. Amin. Amin. Sebabune Pangestunipun. dadi apa wae kuncine mung siji, Nok. Napa niki? Janji gelem dadi wong apik insyaallah iso ditampa masyarakat. Nggih. Kowe nyoto mbuh dadi pegawe, mbuh dadi pimpinan, mbuh dadi pengusaha ini nek tumindakmu ora apik, masyarakat ora iso nampa. Oke. Ning senadyan to mung seniman nek tumindakmu apik insyaallah ditampa masyarakat dadi sandang pangan. Amin. Amin. Ngono. Nggih, Mas Mbak Jaja Eka. anggone le ninggal weling karo awakmu yo nek. Nggih. Muga-muga dadi lan dalanmu. Nggih, Sukses Eh, sesuk. lambemu lek lunyu meneh ninggal weling to, Nduk. Biasane wong sik nuturi ngono ki sok ninggal weling ngono ya Mbak Eka. Lho ora ngene lho Mas. Piye? Penjenengan paling ora rak ular-ular karo adine. Heeh. Apa to sing bakal mbok tinggalke? Ya welingmu mbok tinggalke karo adimu. Lah parek mok gowo neh, mbok tinggal to. Heeh. Ya wis manut kowe aku kan. Manut kowe. Mosok bar mok wene mok gowo, lah mbok tinggal. Ya sok-sok tak gowo ra kira rong dino, engko tak balik wong meneh. Wis gowo. Nok nembang ya, Nok ya. Heeh. Nembang. Niki dawuhipun apa, Mas Dalang? Anu sing Purwodadi banget ati kesiksa ngono ya Mbak. Wah, cocok. Atik sekso. Tragedi Sing- mulih lunga. Weh, Edian kok ya paham kuwi barang iki. Paham padake. Menika Kene iki ya napa? goses kok ya padake. Fans Giantini loh. Weh. Kene iki Giantini lovers kok padake. Edian. Kae moro tuaku kae. Tenan po, lho kok piye kowe iki? Sapa-sapa kok Sok ora sapa-sapa jelas, marang anak tuamu. Sing Wonogiri sing apa sing cethoke sing endi? Lho. Apa wis umur 40 njur dijolke 2 bulan loro mau Masya apa Allah, piye? bocah iki gak paham. Piye? Aku wis matur mau Mas. Heeh. Janokone wong Purwodadi. Janaka bojone piro? Janoko ya pirang-pirang. Aku iya. Kowe iki kose Apa to Mas? Jenengan iki pitados kalih panjenenganipun jangan nongko menika lho. Wis. Janaka kok jangan nongko. Dasar kau tabung gas. Ayo. Yo kowe Tayo Purwodadi Mbak Naila sing beksa Mas Gareng karo Mbak Eka. Sendiko. Yo Mas. Ayo. Ati kesiksa bablas iki mulih lunga tragedi. Ketawang sih. Di MC-ni Mas Gareng. Kelar langen beksa cakrak Purwodadi. Sinarengan marang guru piliji kawantar kundang saindring nuswantara pun gendo ayu Naila. Jan koyo pardi kucing. Anu ning ngene iki lho tayong senenganku iki dolan. Parandri mangke warang gono piniji jangkep wonten wilangan 8. Wondiring beksa mangke wilangan 16. Loro ndi loro iki kok Cak. Wis anggepone akeh lho. Enak maneh. Enak. Etok. Wondiring kepareng kunjuk para tamu kadang sutresna budaya. Ing sampun kepareng nampa tandha yekti beksa. Tegese nampa krepyek. Nek kono diduwi krepyek stok-stok. Krepyek. Heeh, sing arep munggah krepyek sik. Kertu ngono kae. Ya. Pranus Jamali ing sampun kepareng nampi tandha beksa. Katran minggah ing pepanggingan. Jangkep paraga piniji 18 irama dadi ca. Ori Purwodadi. Yo, Palastro. Yo. Apa kabeh lakonku kowe tega nglarani
kerja nganti tak relani kerja ing luar negeri genep pitung taun rekoso tak lakoni ya kulunga saiki wis iso bali kaget seneng ati warung kahanan cinta kire ing saben sasine kanggo seneng Tepuk tangan. Dian Pringgondani Semarang iso prodadinan. Nggih kasana budaya kok. Tak acungi jempol kowe. Nggih, pokoke Wah, elok tenan. nantang tayo pundi mawon. Pun garap sedaya mriki niku. Ya elok jos Mas, apik Mas. Iya iya. Iki wis teplek gaya prodadi ngene iki, Mas. Ngene iki. Iki nek gelem dolan nggonku tak warai malah saya apik Mas iki. Mula payoke nggonmu aku. Heh, Purwodadi kono. payoke nggonku rono. Iya to. Wong aku dhewe nang kono ra payok. Lah niki lak yo ana to, Mas? Piye? Lak yo dalang to. Dalang. Oh mau bengi bar mayang kok ya lali. Bar mayang. Heeh. Rasa. Bintang tamu nih Mas Gareng tralalaku nyimak. Wis rasa ngono kuwi to. Piye? Rasa mbok pamerke wong kene. Ki Didik Sudrajat. Rasa mbok pamerke wong kene to. Ya ora apa-apa kowe sesuk sing mayang kowe sing Gareng Ben aku. ngerti. Tenang. Tenan. Pak Cahyo, tahun ngarep sing mayang kula ya, Pak. Aku murah, Pak. Gur 5,5 komplit, Pak niku. Matur nuwun Nduk Naila. Nggih, matur sembah nuwun. Ndek kemalih Mas Jajang Mbak nggih. Eka. Monggo, Nggih. matur sembah nuwun. Nggih, wah jan piantun kok aluse kaya ngono. Nggih. Alus ulang-ulang aku iki mesti alus. Mbak Eka. Dalem. Niki wonten pamundutan saking Pak Kadus Mas Cahyo. Nggih. Jenengan kapurih ngendhang. Kowe Dian, Kok wau bar Purwodadi ngetan sithik seragen. ngidul to. Oh, ngidul ya. Yo. Ngidul. Heeh, ngidul Sik to, seragen. iki mbok kon. Ngendhang. Lah apa ya giduk wong tangane cupet no. Ayo geduk kok ya. Isi SKA kok mosok ora. Aku suka isi SKA. Isi SKA ki apa? Isi SKA, paling ora aku Eskar lho. Eskar Sarjana Karawitan. Karambol, Mas. Eskar ki aku tenan ki lho. Apa? Eskar Apa kuwi? Karawitan. karaoke. Iso karaoke. Eskar ki sarjana karawitan. Saiki ana ora enek to Mas. Saiki ora ana saiki SSS. sarjana seni. Seni. Heeh, iki Mbak Risa sing maju. Mbak Yo Risa. disepoti kanca-kanca Mbak Risa ben maju. Pundi dawuh saka Pak Kadus. Spote rada ki dawa, Mas.
trima aku. Sampeyan delokne tabung gas ini gak trima Lah aku. iya adiku lho ora trimo. Lah, piye? Selamat malam Nek gak Mas itu bare Gareng. tabung gas diarani apa? Paling ora nek kowe nyondro aku dadi apa? Oh ya apa? Nek kowe nyondro karo aku apa? Sik, botol Yakult. Gak tabung gas malah jebot aku nemen kowe malah sayane. Lah piye to kok marah? Ya sapa sing ora marah, Mbak Yune kudune dipundi-pundi Oh. dilem. Oh. Dialem. Berarti salah nek aku ngomong botol Yakult. Ya salah. Paling ora. Salah kok to, Pak? Kalau orang ini ki alem ono lencer kuning nemu piring. Lah, lah, lah. Nemu giring kok nemu piring. Kok iso botol Yakult ki apa? Nek jenengan mesti ora ada. Botol Yakult iku imut, Mbak Eka. kok kecil. Eh, Heeh, Yakult ki imut. kancaku. Ah, ya aku jeder kan. Aduh. Pilujeng dalu Kang Mas Jaja. Jaja. Masya Allah salim sen. Allah. Alhamdulillah piye kabare nak? Sik to. Piye kok aku ya gelem ya? Ora apa-apa. Engko tuku kembang pasar Palur kecik. Buka ya. Apa? Kan ngapa aku? Ya adus banyu kembang. Atus banyak. Tak kandhani nok Reza. Pripun? Ibarate wong Madang. Ya. Nek kaya jenengan iki kaya wong oleh tombo ibarate ning Bandungan hawane rada asrep mangane sego soto no mergo aku ndek mengkit sore mangan oblok-oblok no Coba mangan sego soto. sego soto Mangan sego soto. hawane panas Riza ki ibarate kembang sing lagi mekar-mekare. Aku tahu nek- Ibarate ana taman ya Riza iki kembang sing dadi primadona. Aku Lah tahu. kok kerambatan tekek to, Nduk. Kowe Rambatan tekek. nek nyondro kuwi nek kono ibarate kembang kang melok-melok iki ora kembang kok tekek lha ning taman ya bebas enek cecek, enek coro. Oh, iya. Sampe Patute tekek. oh iya yo ibarate kowe kembang kang mawar melati mekar mewangi gawe gondo arum wah kembang bangah Kembang bangah ya, Pak. alah ambune ra enak pakan ula kuwi Ajake ngino ngene iki. Ngino aku, Ngino ora trima Aku aku. iki kembang sing paling disenengi pemerintah. apa kuwi Kembang bang. kuwi anakan goblok Ayo nek ora enek kuwi lho, kuwi negara arep entuk apa? wong ayu Riza Nggih, kok dalem. elek kok elek wong ayu Eka Iya piye wong kakus? iya wong kakung kok wong Lha ya kakung sing paling bagus iki kakus. ya wis kene Tak sing kakus. Nggih. nembang ya nok Kat ya mau padu wae ra iso akur lho. Panyunan saking Pak Kadus. sapa maneh Mbak Risa sing nembang sing ngendang Mbak Eka. Oh. Jenengan sing beksa. oke Nggih no, seragenan genti sakniki. Oh, iku nggih. Pak Kadus sing nyuwun nggih lah Nggih. nyuwun dek kapan Lah niki WA kula ngantos telepon. iki yo pil WA aku Mas WA-ne pripun? sing ngendang Mbak Eka Mbak Heeh. Risa nyanyi Mas Gareng ben istirahat ngono ki Ora Nyambut gawe enek kok pamundutan iki. koyo ngono ki ora enek. Nek jeneng nyambut gawe Iya, kudu nyambut dipanjake gawe ning kene kabeh. iki. Oh, Mas Gareng jajak njaluk diistirahatkan. Heeh. Ini papan sing apik. Iya. Oh pancen Kayak arep kembang sisa. jaluk diistirahatkan to, Reng? Heeh. Heeh. gak istirahat aku nyambut gawe Yo, penak nyambut gawe oleh Lah duit iya. kok. Ning kene iki merti dusun, jenenge dikon nyambut damel sareng-sareng. Kon ngregengke. ya manut ya Bu ki opo neh yo Kowe nek timbang gabut arep nyapu ki lho ngreyok. wah Jaran. iki kewan sing paling aneh iki Kok iso? iki alat kelamin ning geger Mas iki Ora iso to Mas apa-apa kabeh ki ning isor to. Kabeh ning isor kok. Kewan kabeh iki ning isor. iki ning geger Iso. gak percaya dili yo lho ning geger endi Kok iso arep dirokok? Mbok demok kok malah Aku kecantol. gedhi piye lho, Mbak? Mbok demok sembrono. Yo alek kene iki. Iki ngomong apa? Sik to iki jarane iki lanang apa wedok to? Eh? Buntute dawa, untune putih. yo ndelok-ndelok sing numpak Oh, Mas Kadus anu glory request. Mas Kadus Napa? request sing ngendang sapa? Mbak Eka jurungku bar seragenan langsung bablas kiriokan. Wah. Mas Gareng sing beksa. Wah, sing bisa, Mas. Oh iya no. Mas Gareng. Oh, oh. Nanjakne saking Purwodadi. Oh, no. Nggih. Ini reok bukan sembarang reok, nanti akan itu makan beling juga ya. Request Coba, kok coba. request kok tole Danis putrane. kejaba mangan beling karo mangan iwak mentah kok yo Tak cawisi pokoke. Marah. iwak mentah Heeh. Ayo Mbak Eka, mapan ono ning kendang. sebelumnya biar semangat tepuk tangan untuk Mbak Eka Oh, tepuk tangan untuk Mbak Eka. iya Keluarga Mendongan nggih Mas Gareng. ora nyono lho no Lanjut ya ini guyub betul rukun. yakul lho iso ngendang lho iya bener Ngono kuwi sekolah to ning isi Solo.
Aku masa kowe dalang arek mancing. Mau iringi talu barang. Ayo iki panyuwuran saka Pak Kadus, Pak Cahyo. Nggih. Heeh, lagune arep apa? Lep Seragenan. Seragenan, Nggih. lah iya. ninggalkan terusan. Ninggal nggih, katresnan, ninggal ninggal katresnan. Iki mau dimangan burung lho iki mang lho. Sampean jaran lho Mas Gareng. Ayo jarene mau dimangan burung. Engko belinge disiapne Pak Kadus. Siap ki apa? Belinge disiapke Pak Kadus. Malah beleng. Yo, Tayuban sik ya. tayuban kacak. Aku ki yo ngetok-ngetokke nek adimu. Tayuban Sragen. Ning wis marai aku sesasi dadi lho kok. Nek tayuban gak sanggup jaran, engko pas sesasi kok dadi. Ayo iki. Maksudnya tak nggo miki wae. Arek dites sik ora kowe wis aja ngenyak karo aku botol Yakult tabung gas. Kok dikira aku lip sync. Iya ya, aku percaya wis iso ndang jajal ya. Dites. Bapak Tes kendange. Oh, ndek iki tak tes positif kok. Ora ngetes kendang nek kuwi kok ya. Lah ya positif iso ngendang. Oh, iya. Kula pun nate awur kok iso tenan, Pak. Nek Iso. gak percaya milengke ya, Pak. Isi SKA kok ya. Nggih. Ayo, Yo ditesi Anu. kendange. jam 4 kluget. Oh, Percaya jenengan. Kencang, iya. Percaya botol Yakult kuwi. ora sangino wujud. Tepuk tangan. Tangan, Pak. Kuwi wek kuwe. Kowe rasa ngece. Mbak Eka ki ambak kaya apa mau botol apa? Botol Yakult. Botol Yakult suwantene sae. Mbuktekke dhewe to. Ngendang yo terampil. Isomu apa? Mek mekar. Ngomong karo bagake. Ayo, anu, Nek. buka kendang ya. Pak Bambang Oh, iya. tuku gedang. Ning ndi? Ya digenane anu. Genahke. Pak Bambang tuku gedang. Malah ning ngendi? Kendang iku lho ayo Pak Bambang tuku gedang. Iya. Edian. Oh. Pak Bambang kejegur blumbang. Woi, apa kok nganggo? Kluget. Hei, ngawur. Lapa salah? Kejegur blumbang pingsan. Oh iya bener. Iso pingsan. Glagep-glagep terus pingsan. Kok iso buget-buget kok? Terakhir. Ah. Pak Bambang potong rambut. Nah iki ben butak mendino dicukur ya. Iso ben budak. Apik malah nek budak. Oke, Sik. diurus sik. Kowe mau muni piye mau, Reng? Sik ya. Wis aku mbok menawa kupingku sing kleru. Pisan kas. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi yo rambut ning dhewe. Ya iki rambut nggon jempol. Wulu puhun. Oh, wolu kubu. Oh, rambut kan macam-macam ya Mas Endi. Wah iya. Dhuwur kan rekmo. Rekmo. Mengisor sithik enek alis. Alis. Mengisor meneh enek idep. Ono idep. Terus mengisor meneh ana jenggot kumis. Ya. Mengisor meneh ana simbar jojo. Simbar jojo. Mengisore meneh kuwi aku durung sinau dadi. Oh, malah kowe mesti sinau. Malah kemunduran. Emang apa nek gambling barang. Orang rebokonoan, ayo nembang. Wah. Ayo bukani kendang. Astagfirullahaladzim. Aku ra krungu mau. Aja krungono. Lah iya. Ora sang ngrungokke. Aja krungono engko tak di fotone wae ya. Malah cilaka. Yo. Nek pengen piye aku kok. Ciri khas Ragenan Mbak Eka dibukani. Oke. Buka saka Riza ya. Napa? Oh iya, heeh. Buka tutuk. Ya. Buka tutup. Oh, iya. Ayo wengi ayo. Sepira Mas? Wayah wengi. Lah iki wengi tenan kok ngeyel. Lagune iki ninggal katresnan kok ya. Ayo wayah wengi iki lah, wayah iki wengi tenan. Pak. Ayo.
jaranan jaranan jarane jaran teci Ket mau jaran kok ra iso mak sentil-sentil ngono kuwi aku ora krasa ra penak lho. Sing gak iso kok makso. Mak sentil ngono. Sentil yang cilik nggonku gedhe kok. Mosok gedene sepira? Tekadku ku lho. Tung gentak jelek ngono lho, goblok. Piye kok? Tung gentak jelek bareng. Mbak Riza lho coba Yo, Mbak Riza. Riza. Kowe iki. Ya coba Mbak Riza. Ya nangis. Wayah wengi. Sembarang lah. Nangis sakjroning atiku. Ayo yo. Nalika sliramu nikah. Aku. Kowe Penak biang iki reng. Ayo. Nangis sakjroning atiku. Iya. Nalika sliramu ninggal. Yo anu kedisian kowe Mas. Kedisian iki nek rem iki ra makam iki. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal. Alah anu ketelaten telat.
Oh ya ora penak to Telat, maksudku. piye mau kedisikin saiki telat. Nangis jroning atiku. Nalika sliramu ninggal Lho telat meneh gak iso bareng. Kosek. nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Baik Kang, aku ora percaya nek isi Surakarta to. Ayo jare isi. Oh, Isi jare perlu isi. dadi mau jarene. Ketukane anu rapes kok telat kadang disiki no. Ayo. Ada dari Pringgane. Harum. Ayo, joget kabeh, tangan nonge. Harum. Urat wangi. Kita joget ya. Lir banjaran. Ayo Pak, kita goyang. Sari. Harum, harum. Burat wangi. Ya. Lir banjaran. Ayo joget bersama. Warroe tanggap-tanggap taman. Nedenge wulan kekalan. Agar lapar libaya sotyo. Buka bronto asmoro. Dasar angin gawa wangi. Gusti aku putra harum harum urat wangi lir bandaran sari. Lagi enggak? Kalau lagi berdiri ayo kita joget bareng yuk. Ayo joget bareng ayo. Sing nom-noman, bek kompak. Bek kompak sing nom-noman. Ayu Sagung Duwati Ayo Ayo, sing nom-nom. Berdiri ayo. Asanti Joyo Wijayanti. Ayo. Isin no. Kuwi ora yo, kuwi asine yo wis berdiri asine. Apa nih? Hah? Ayo, Pak, ayo, Pak. Semangat, semangat. Dilanjut enggak ini? Lanjut. Ayo. Jaman wis akhir, Ayo, jaman ayo. wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, akale jungkir. Hei, ha. Tangannya di atas semuanya yo. Akhir jaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, akale jungkir, karane goyang. Zaman wis akhir, dunyane sungsang. Velocity bersama. Makmume kintir, makmume kintir. Hei, ha. Sentake ora iki. Nek disentake sing kompak ngaduk kabeh to ya. Ayo sentake so. Klono sewandana raja muda ing Ponorogo. Sidaka ing muda lawan raja Ayisina. Ngaso pusakane patut nyanyi.
hati iyo hati perangi tantoyo rami iyo hati nagarane tadi iya oh iya tekan omah ndak kepadangan mesake. Ayo. Klintang-klintang numpak andong ngebel klingklong monggo jumeneng. Alhamdulillah wilujeng enjang. Wilujeng enjang Mas. Baik Kang. Nggih, Mas Endi. Masih semangat baik Kang. Masih semangat. Wah Jan iki isih apa diparingi gayeng gumaregeng ana ing Pathet Sanga gara-gara Mbak Ika Mas Gareng. Leres. Niku antusias warga tasih kathah ingkang marak sowan wonten ing pawiyatan dalu menika. Injih leres Mas. Adat saben Mas Gareng jenengan mesti apal mpunan mriki niku nek wayangan rampunge bibar subuh. Leres kula nekseni piyambak. Nggih. Ning niki mengko ya teko subuh ya Mas ya. Oh tutuk no. Kudu teko subuh. Wong nek andan iki biasane leren riyen nggih Mas. Nggih. Oh baradan nek bar subuhan penonton sing bar salat jamaah subuh terus nusul mriki wayangan. Malah keporo iki enek prasetyo anyar janjine Mas Endi nek baradan subuh kok penontonnya tambah dirampungi 6:30. Nah, kok iso iki lho. Iya alhamdulillah. Rombongan sak awake dhewe ya. Iya awake dhewe ora. Awake dhewe ora. Soalnya kudu ayan-ayane nek cacakan sesuk wis do prai. Sesuk iki Senin upacara kok pada. Hari Pahlawan. Oh, Hari Pahlawan. Oh iya, 10 November. Oh iya. Hari Pahlawan. Dari pahlawan. Iya, iya. Sing paling yo tangine kawanan dadi pahlawan kesiangan iki. Enak. Kok dadi Pahlawan pahlawan. piangan. Ojo ngono. Kanca-kanca ki nek wis apa luwih esuk ki luwih gayeng. Oh jek leres kula nekseni ya. Nekseni. Nggih. Nika tasih mundi dawuh. Semangatipun kanca-kanca kit nabuh sore teko dek yahene ora nek sing keturu blas. Nyambut gawe kok turu. Oh, Nek ono sing turu, Ding. Kok tak kirimi fotone sampean. Ning grup WA Pregondani. Pregondani ya Kalau kan- sing turu Mas. Kuwi ora turu Mas kuwi. Apa? Dikir. Ora iki kedep Sapa, Dru? tapi suwi. Kebablasan lah kedep. Mas Endi, Dalam. Mbak Eka. Dalem Mas. Kula kemutan dawuhipun para nimpuna, dawuhipun para kiai alim ulama Pripun nate dawuhe? ngendika sok sapa wae sapa sing gelem ndedonga sepertigane malam kuwi donga sing diijabah karo Gusti Allah. Amin. Mula gandeng iki jam 2 punjul sithik teges iki sepertelune wengi. Ayo do ndonga bareng-bareng amrih desa Mindungan mriki lan sak kanan keringipun Nggih. sedaya warga pinaringan panjang yuswa. Amin, Seger amin, amin. kewarasan, Amin. gampangan golek-goleni sandang pangan, Amin. bagya mulya uripe, satemah kasembatan kabeh cita-citane. Amin Allahumma. Amin Allahumma amin. Kuwi ning nggon para ulama ya Mas. Injih. Nggon tembang Jawa ya wis ana. Tukang Jawa apa, piye, Mbak? Asmarandono, aja turu sore kaki ana dewa Nanglang ngangkat jagat. jagat. Nyangking bokonge kancane, nangking bokor Bokor. kencanane. Ya sing cethok nyangking. Isine donga tetulak. Yaiku
Yaiku sandang kalawan pangan. Bagianipun wong kang Wong kang melek sabar narimo. Alhamdulillah. Tembang yo wis Panji, diterangke. nggih agama kalian budaya niku seiring berjalan saya. Leres. Muga dadi harmonisasi. Leres alhamdulillah. Wis tercontoh ning keluarga ageng mendongan kene ya Mas Jaja. Nggih, ugi kosok pangsulipun. Nggih. Muga-muga sedaya warga ya kersa nderek ndongakno awake dhewe pinaringan Rahayu Wilujeng anggone nyambut gawe ing babagan kabudayan Jawi. Amin. Muga-muga wayang saya ngrembaka. Amin. Jen nyatane ndek wingi bar dipengeti hari wayang dunia. 7 November. 7 November hari wayang sudah nasional. ditetapkan oleh UNESCO. Menjadi warisan budaya tak budaya benda. tak benda. Betul, Luar betul. biasa. Mula dipengeti pendak pendak bulan November, tanggal 7 November nggih. Nggih, luar biasa. Letikan dinten langsung hari pahlawan. Wah, jan luar Lagi Mas biasa. Gareng lah sebagai tokoh wayang wong juga ya Mas. Oh, oh. Ndek iki ya wis di apa kuwi diumbah cara mono disiram kembang ning Mas di apa kayak Mas? Disakral nggih. Disakralke ning Purwodadi ya Mas. Rek kaya aku kaya bangsa pepunden apa to? Disuceni ya Pak. Disuceni. Swampluk sisan malah. Loh, paling ora panjenengan ki anu lho, leluhur lho. Ora. Ora. Piye ta? Aku cek kawula. Kawula apa? Kawula dasih. Alhamdulillah. Wah, Pak Kadus luar biasa tasih lenggah. Oh, Pak Kadus ki Kyai. Tirakatan kok ya. Kyai ini ora nate sare Mas Pancen. Prihatine kenceng luar biasa mboten main. Aku ya prihatin. Prihatin piye? Eka prihatin ningsih. Oh lho. Jare kauget-uget. Eka uget-uget lah nama panggung. Kuwi yo artine. Enek. Uget-uget ki apa? Kauget-uget artine. Uget-uget kuwi ya sinden sing ora bakal mati selawase, Mas. Lah kok iso? Lho mati yo nek uget-uget yo. Obah terus kok ya. Oh walah. Asline sing paring asma sinten Mbak Eka? Paling asma menika saking Ki Mangun Yuwono terus Pak Kangko terus pilane bledos niku wonten Pak Kangko to. Nggih, nggih. Nggih, lajeng dipun maknai diartikan Ki Haji Anom Suroto, uget-uget ku ora bakal mati selawase. Oh, ngono. Mati yo tetep uget-uget. Uget-uget. Tansah ndedonga Mas Garing. Pripun? Kita wingi barke calan maestro pedalangan, Nggih. gurunipun para dalang sak antero jagat nenggih Leres. almarhum Bapak Ki Ageng Haji Anom Suroto mugia manjing wonten ing tempat suci manjing wonten kasuwarganipun Gusti Allah. Amin amin amin. Mbak Eka nggih nderekke to abdi to. Nggih. Senior maestro. Maestro. Tresno ya Mas we. Tresno banget no, wis koyo kelangan tenan. Kok ora melu ndek wingi nek tresno. Nganti tresnane we mobile tulisi abdi. Mobil sampean niku jare tulisi abdi. Nggih, kula tulis siap. Wah, nggih saking tresnane kali almarhum Ki Haji Anom Suroto. Nggih, kula- lho. Kuwi Oleh grupmu apa? Grupmu apa? Dikei stiker Aku ora? saiki lek wis numpak anu to Mas, Innova Lebon to Mas. Ribu kowe apa? Innova Rebon kok Innova Lebon lho. Gandeng huruf lunas sik Lebon terus. Nggih. Ya aku ya di grup dhewe kok Mas. Piye, Mas? Apa? Elek tanpa rupa aku ya di grup kerawitan nek iki rak Pringgondani. Pringgondani. Nggonku jenenge Madya Palastro. Sik Madya Palastro ki apa? Madya iki tengah, Heeh. Palastro ki mati. Lah kok Jadi iso? grup kuwi setengah mati. Tanggapan arang-arang ning latihan terus. Oh, dadi mati. Apa tak bubarno? Kesel lek latihan. Apa tak bubarno wong yo jek latihan. Nek latihan kok gak tau Ngono tanggapan. kuwi sing jenenge prihatin ki ngono kuwi, Mas. Iya. Jenenge anu ki berproses dulu engko nek wis mateng rezeki ki ora kliyo. Lah ya ngono. Ya Jenengan latihan sik, latihan terus. Engko nek ana piantun dolan ngene jeneng wah apik iki tak tanggap lah ya ngono. ora rek aplik tak keploki ngono tok. Wah apik kok Sesuk dikeploki jenano kok. anu gerah Mas. Lah kok iso? Lah saking latihan terus yo gerah ku Mas. Sembrono. Mbak Yu, Nggih tasih sowan iki. kelaras mat-matan kemawon nguyahene arep ngopo? Ya arek Pis, nyanyi. lah ya pisungsum Waras opo gerah. kelaras sing mat-matan Mas wing ngono lho Mbak Yu. Ngono. Heeh, nek mat- Panjenengan rumiyin Mbak Eka. Lah iya. Jeneng nyekar napa? Wah, nyekar Mas Gareng. tak swampluk kok. Wong jek meger-meger kok Lho nyekar. tegese jenengan ki tajak sesekaran ngono. Oh nembang, nembang. Enggak Nyekar sing wong loro. sing cetha to. Lho enake panjenengan tak yo mesti tajak nyekar jenengan. Ya, manut manut. Sekarang ki lelak. Ya, ingkang klasik riyen nggih. Klasik riyen. Kok nyuwun ular kambing dadi Ular kampung kok. kambang. Ular kambang kok ular kambing. Lan jiglok ning wedhus. Oh iya ular jiglok ning wedhus ya. Ular Ular kambang. kambang. Menika anunipun Anunipun ki apa? nggih langsung
langsung dipun rangkepaken nggih Mas. Oh nggih siap. Oh dirangkepi ya. Langsung rangkepan. Wah. Langsung rangkep, Iramane langsung rangkep. langsung ditampani rangkep. Nggih. Dong ora. Ngisi bolos. Ora bolos langsung Iki wis ketuan dadi urung isi. ASCII. Oh, Zaman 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 ASCII. Iki ada tikatku Mas sing ngendang iki. Iki lah pantarane Pak Purbasmoro, Pak Joko Petro. ngawur. Iki proyek Pak Gendun Mardani kae. Wow. Mas ora. Berarti kan awal buka ya berarti. Iya. Ya Yo, coba ya Mbak ngomong. Ika, Ayo. ular kambang. Monggo. Ora kucu. Ndak nganggo. Ih. Kucu. Alah. Alah, kok mah krucu neh to kowe iki kok. Penyanyi kok latah lho. Son puji Timbang turu sore. Dadyo satriya sejati rino wengi rasa kang kudu ndarepeni jalani lepas Piye not? eling ngopring pepadane yo Suarane ora maido ya, Mas. Nggih, no, Waranggono misuwur kok. Waranggono misuwur. mimik siwur sapa Misuwur ki tegese kondang kalung. Kondang kaloka ngono lho. Suarane apik. Suarane apik. oh mimik siwur Ngene disebutke BT ngono kuwi wis wangun. BT iki wis wangun. aku bad mood Kok bad mood. BT ki ateges bintang tamu kuwi. Bintang tamu ku lho. Bintang tamu. Wah, jan. Ayo pantes James. Kemes. kandhani kok aku mangkat rene umume bintang tamu no elok Piye no? aku rene lho jemput satpam kaya maling ngono kok bintang tamu Kok tegese iki mulai panitia Lah iya. Lah aku didereke iki kok jare wah. Malingnya kecekel. Kok malinge kecekel. Kuwi iki mongko kowe karepe jenengan slamet anggone mlaku ki ora ana sing nyenggol, ora ana sing nabrak ngono lho. Nek menurut diamani saking tresnane panitia karo jenengan. Ono lecetting kulit. Nah. Wah. Nah, ngono nek lecete kulit. Tugele balung, Tuguling balung terus semploke ndasmu. Lah, ndasmu dhewe. Dadi ular kambang menika cengkokipun Ki Candra Lukita. ah Candra kita. Gandeng sing anu aku wis kaya Candra apa? Candra Mawa. Ceng pek kapok. Brongot kowe kuwi. Lampun lali. Lampun lali. Lho Mas Jajak. Piye wong ayu? Nangan kesli. Omben. Ada teko lagu burung kakak tua. Gak gaduke to. Luar biasa tepuk tangan. Tepuk tangan. Masya Allah. Piai nek multi talenta yo sumbut tenan Mas. Nyatane kondangan yo bergas,
nek joget yo pantes bareng cengkok. Bintang tamu niku ngeten iki all round semuanya All bisa. round. Nembang sae, banyol sae. All round apa? Nggih. Ya kaya Mas Endi lho ning endi kok. Piye? Ning YouTube Eka uget-uget sinden roll on. Waduh. Kok roll on to? Roll. Roll on. Roll on iki nggo kelek iki. Ya ora iku nek kaya pentulan Mas. Apa all round? All round. Iya, iya, iya. All round iki tegese kabeh iso. Multi bisa nek wong biyen multi talenta. Lah nek wong biyen Mas Tani iki ngabehi ngono kae lho. Oh, ngabe. Iya, iya. Dan luar biasa salut Ranis muga sukses terus baik. Padha panjenengan yo ngono. Ora Awan mau ya wis nyandra mantep. Alah ora pamer wegah. Mau bengi bar mayang. Terus bengi iki sik gareng. Alah kok pinter men anake sapa? Alah. Mas Jajak iki lho anake sapa kok pinter baguse kaya ngene iki lho. Alah anake wong akeh. Yo kok anake wong Yo akeh. anake Pak karo Ya Bu. anak ibu apa piye kok wong akeh. Anake wong sak desa. Ibumu piye teko iso anake wong sak desa? Ibuku gedangan, Gedangan. bapakku gedangan. Lho sak desa. Oh ngono ya. Kok ngeyel Mas to Pek nggo. Ngepek nggo lho anake wong sak desa ngono. Ngepek Oh, dadi anake tonggo. sak desa ya. Heeh. Dan anak sak desa gedangan mau ya. Gedangan. Oh, meneh blasteran. Ambon karo kepok kowe. Blasteran ki Australia karo Cina misal ngono kuwi Indonesia. Mas Iki gedangan. gedangan iki, Mas. Cindo misal ngono kuwi blasteran kok apa mau? Lek gedang Ambon karo kepok. Ora kok ngono iki. Kowe ngendi, Mas? Gedang emas karo gedang kecici. Layak dadi ngene ya mungker. Sembrono, ora kena ngono kuwi. Buweten, Mas. Ngampil tindinganipun slendro 9 Nah, ya apa? Ya kok. Mas Jajak iki mesti diantu-antu swanten teng nembang apa? Ora aku ora nembang masih guru takon ndingi tok kok ben ora ilang laras. Tak kira ki nembang Ora ngetokke nembang apa. kabisanmu ngono. Wis Mau ditunjukkan lho bahwa gareng menika all round lho. All round. Serba bisu lho. Kudu ngerti wong. Bisa kok bisu. Bisa. bisu ki ra iso nembang kok ya. Bisu kok iso. Mayang iso Mbak Eka. Mayang, Bu. Mayang iso. Luar biasa. Dagel gareng iso. Apa? Ngemsi iso mranata cara iso. Aku Ngono oleh. ki dite akeh arep apa? Lah. Heh? Duit mulu areng nggo apa? Mendino nyambut gawe apa-apa mok nyanyi. Ora pamer ora umukno. Piye, Mas? Duit ning omah lho pintalan durung tak hitung. Dan Tintalane kok ditimbang ngono Lho, kuwi. duitku nek tak hitung repot Mas, tak timbang. Kira-kira harus pintal berarti pirang M ngono modele Mas. eman nek padha nek kula arep paring entuk anu yuto-yuto pun seneng lha niki lho Mas Gareng kok eman Lah sampean. aku jane bengi kan Luar biasa. jane malam ini kan jadwalku istirahat kan. Nggih. Aku wis ditoto karo Mbok Wedok jadwal 1 malam kerja, istirahat 1 minggu untuk menjaga kesehatan dan stamina. Nah, Ngono jane bengi iki aku jadwalnya istirahat. istirahat. Ini tak bot-botke rene no. Oh. Margo ning omah ya wis turah-turah to Mas ya. Iya mula aku tetep bengi iki rene mergo sesuk jek butuh duit. Lah sing eman Sing Guru kok eman ngitung. apa? Guru kok ngitung Mas. Oh, urung kok sing berhitung kintalan ya. kok. Aku saking kakean duit. Arep tak entekke nuwun sewu Pak, ora umuk ora sombong. Nusul Pak Cahyo. Duitku bentek iki tak nggo piknik sak omah. Aku, bojoku, anakku loro, pakku, mbokku tak jak lunga ning Perancis. Weh. Luar negeri. Luar negeri kan Mboten apa, Prancis? baen-baen. Gur nggo entekke duit, aku teko Perancis telepon asisten ning omah. Heeh. Duit piye duit? Derek rampung leh ngitung. Wah, berarti jekeh iki aku. Saka Perancis, ayo golek madang, Bu. Sak omah tak jak dolan ning Australia. Gur golek madang. Terbang antar negara lho. Kandha. Ning arep madang iki pindah negara ya reng ya. Ya lah duit oke Mas nggo apa? Saking sugih ngono. ya. Sugih ra umum. Teko Australia bar madang kuareken, lah kok pengen BAB lho. Aku 12 wis ning Arab. Gue arek BAB niku teng Arab. Pindah negara Timur Tengah. Lah duit tak nggo apa to, Mas? Arep go apa to? Duwe. Pas teko Arab, lah kok nglilir to aku. Lho. Ngelilir piye, Mas? Kowe iki jane kudune ning arep nang toilet, kan BAB to, Mas? Ora kok iso Kok nglilir. ngelilir piye? Lah gur ngimpi ya. lho. Mau piknik kan ning Prancis. Gur ngimpi yo ngomongan dagelan mbok bubu tenanan. Oh iya enek dagelan gareng duit M-eman kok ember omong tok kuwi. Oh iya, dadak ngimpi teko toilet bareng. Lah iya. Betok telek mau ya. Doa adalah ucapan lho. Kowe apa ora gelem sesuk? Sok kala mangsane kowe dadi wong sugih. Nek sok ben gelem nek sesuk urung gelem ora mungkin mosok ujug-ujug sesuk sugih duit kon ndi? Ya sapa ngerti? Gusti Allah ki ra ngerti kok. Lho ora ngerti Gusti Allah ngerti tak jaluki no. Kowe kudu ngono. Gusti Allah ki sing maha ngerti.
ora tau sare. Lho. Sing tau sare iki sing nyaren. Oh berarti gak Gusti Allah saiki. Ngawur Gusti Allah ki siji kan. Lah iya. Tangki lira, tangki noyo ngopo. Heeh, kuwi di anu lebok grup tak di status. Heeh. Disut streaming kuwi Mas. Heeh. Jenenge Memanismu hangu jiwa Nang gularan seminir barang. Minir, heeh. hak gawe ru citinggale Kowe mau tak kira arep ngungrum aku. Hah? Lah kok malah ngungrum konoan dirubung laler ya kowe. Tolong Mas dikebuti Mas, ben gak cokot jengkong Mas. Rara apa kang sinatya tumane iki lho lah. Paling ora wong wedok ki diselepi kembang melati apa kembang mawar kok tumo piye. Aku pengen mbok selipi kembang mati, kembang melati kakek. Ojo kembang melati ya iki. Apa? Khusus gue bakal selepi kembang api ben bledos. Nyapora kembang turi terus dhuwure sok sambel pecel. Mas. Kok malah dadi pecel lele. Apa terus nomu wis ora kanggo aku. Masya Allah tuh musing batinku ora ana wong liya sing tak tresnani mung kejaba kowe. Oh iya. Guyune kok. nek roman karo wong endi ngene iki penak ya. Mak teplak ngono. Oh to, ora usah dadak-dangak ngono. Oh iya. Wong kene ya padha ae kok. Piye? Lha iki mlaku nus anak-anak pra botol kecap ngerti kok. Ning ngene apike, Iya. upama anake awake dhewe cilik to, upama lunga ning pasar, Iya. gak usah dadak dituntun. Lah piye? Cekel leboke sak purna kangangane. Kok iso? Pengendang ojo banter-banter ndak tangi kok. Iki lho. Wong iki nek turu umume lak ya dirubung nyamuk to. Lah iki kok dirubung laler. Lah iki bodo iki lho. Iki Tak kira bodo. saking kusuke le salate jebul turu. Ku tenan kuwi, kisah nyata kuwi. Ning masjid kok wayahe wis do ujung-ujung kok isih turu. Wis benjarke. Ayo nembang neh. Upama mundut rokmi Aku mbok pangku Kakang. iya Mas. yayi Pancen kowe tresno marang aku. lahir tulusing bat aduh hop aduh lah kok jengkulku mlebu Kurang bekul iso mlebu iki. mlebu kebaya Wah, kowe iki cacah do piye to karep iki Pas aku lungguh mau. piye Kok aku ngrasake ana sing beda ya Kang Mas ku dudu dengkulmu. Pakaryanmu saliyane dadi siman kowe ning omah aduh. Aduh. Kowe ning omah dadi tukang bengkel ya. lah kok iso Dongkrakmu isih mok lho Kakang Mas. Dengkul iso cilik ngono kuwi. Piye? Kok iso lungguh mlebu dengkul. Aku enak. mesti kan kebayamu kedawan tono dadi Oh jengkul dadi klembre. lah ngono lho Mas angan-anganmu mlebu apa to angan-anganmu ki Ya ya patetku ki. jare ya ora mungkin wong jare klengseh rene kok ya Yo kene iki anu ora katokan. hah Lah saiki tumon sinden kok kon katokan, sinden ya jaritan. lah mosok jero garek katoke blas ngono Enek nanu, kadang nganggo training SMP Negeri 1 Sukodono. lah kaya nganggo ngono barang Mosok jek usum gomu ngono kuwi. Enek kuwi Mas, sum-sum dan gak garing ngerti. sing kulino ngono kuwi ya sapa Jesslyn nah kuwi yo ngono kuwi omong Jeh niki siate menggunakan Nduk tak tukono kendanya Ora saiki Jason beda. apa Tayet, tayet rupane abang pink no, gambare reok mburi. Kok iso mosok siden ono gambare riok. Napa Mas? Pak. Lah nggih. Mbok omong apa ora krungu sih Pak. Nggih kok mudeng Nggih Pak, mrene keben aman nggih Pak. Oh Ryogan Mas Ryogan. Mas jadi orang ngerti nek Ryogan. Ryogan malah seneng ya piye to ya ora paham ya Dialeke piyai mriki ngono, Ryogan. Ryogan Mantep, madep. Nah. Madep mantep.
Mangan madhep mantep mangan melu mara tuwa. Ijek tambah neh Pak, ijek tambah neh. Madhep mantep mangan melu mara tuwa mati mantu entuk warisan. wah. Nggih. Jadi ya apa sih ya? Madhep mantep mangan melu mara tuwa ya toh. cocok nih. Mara mati mantu mangan micek. Wampluk sisane ngono. Mboten apik toh. Ora apik kaya melu ngucap kowe. Wong muni nek ora apik kok melu ngucap. Kok sumbere kok kono. Mboten Pak. Neh malah dibaleni. Oh, wis diomongi. Oh, nek ora ana bagi utange, ngono. Kadang sampun cakep ijab kula monggo sareng-sareng kula dherek mamuju auzubillahi minasyaitonir rajim. Ayo tekan ndi mau. Taratam tudak tu. Matane. Ndi to kuwi? Oh alah tak kira rono kok. Masa aku kaya son. Ruti. Yen pancene kowe tresno karo aku, apa sing dadi buktine kakang? Guyu terus. Ya Ji. Iya. Tondo yekti bukti tresnaku marang siramu besok yen kelakon awake dhewe omah-omah nek bar ijab kabul besok awake dhewe ijab kabul kelakon tulung omahe wong tuamu dolen Lho, lha terus arep kemana ngendi? ngontrak penting kan untuk dhuwit sik Jenenge ora maju pikiranmu Mas. Ya terus awake dhewe ngontrak. lah nek ora maju nek mundur apa elek Ya elek to Mas. lho huruf karuan nek mundur huruf karuan elek Ji Ya, Kok iso? Aku ki maju. lho mundur huruf mesti elek Apik maju, mundur mesti. mundur apik Apa? wong tarik tambang kae nek mundur malah menang lho kandhane aja nyepeleke wong mundur kowe Iya. Tegese ya aja omahe wong tuaku ditinggal didol to ya. Omahe wis sakake dhewe dadi mantan ya bolong kabeh lho Mas. lho Pas saiki di malam pertama kae lho. Ora ngerti sebabe apa kok bolong kabeh. lah gini ya Tonggo-tonggo pengen ngerti pola ya awake dhewe barangan lho Mas. do ngintik ya Iya. lah tiba ngintik mbok ngabari liwat WA ya tak rekamke lho kok Ngono Kok iso direkamke. Mas rekamke kahanan Oh iya. omahku iki lho Mas sing apik ngono lho maksudku kuwi Yuk. ibarat wong numpak perahu Ibarat wong numpak perahu, aku bakal piye Kakang Mas? Yen kowe numpak perahu aku dadi segorone, aku cakup dadi segoro. Iki nyapa to? Wong roman kok malah wedi ngono lho. aku malah wedi Lah iki asing wedok yaktip kudu menyapamu ngono lho, genti marani ya awakmu. halus to kok malah ngantek wedi suwe-suwe ndak gila aku Nek sing lanang meneng kan sing wedok kudu lho ngono lho. oh ngono ya Iya lho. oke aku tak diem Lho meneng terus aku piye? lho ora aktif jaremu Oh iya, aktif tak dilat. malah wedi suwe-suwe aku Kene ngunggundung malah awur lencong kowe kowe. kok ndi mau Numpak tahu. ing matyaning Diabani tukang syuting lumampah. Tukang syuting apal. masuk apa jajal sing piye sing kok sing piye Apal. jajal tukang sing kita budaya Jajal. sing piye Mas jajal to lumampah tanpa walah Tepuk tangan. Lho iki Malah apik tukang syutinge Mbak Eka karo bintang tamune. kowe kalah karo Amar Kalah. Zoni kowe. Yo, Sopo? Amar Zoni. Amaryoni. ora Amar Zoni kuwi Antasari Azhar yo pek le larutan cap kaki 6 Kok 6 ki lho, kuwi kaki 5, kaki 3. kaki 3 wong aku untuk loro ya 6 Oh, untuk loro. bar ki apa ahlian ing matyaning tak gedhe-gedhekno ben kok ngono Kowe gantem. jolo ni idi Kurang gede, kurang mengisar, Mas. Kurang meneh. Kurang meneh, Mas.
aja sampe ngono. Dadi sing gandem aja kalah karo. Iya, ing madyane. ing madyaning jala nidi Hebat iki cilikane latihan nada rendah iki ngate. Oh. Direwangi prihatin. Weh, terus iki Kurang cedak meneh. Madhep pengisor lho, kurang rendah meneh. Madhep pengisor meneh. Iki apa, Mbah? iki gek-gek cah iki dalang nyamar syuting iki. Kabeh iki bocahku budaya kabeh kok. Iya, ya lho tenan nek akoni jiwamu terganggu. Kok iso terganggu piye? Lah nek suarane apik kok pilih nyuting, lah kok pilih arah swara ya apik to. Nah, gak apa-apa. Grupmu prei to grupmu nek gak melu. Temah kunjing agenjong ning pagulingan. Lah. Loh, nun sewu diganggu wau. Diganggu. Iki kanca-kanca rada perasaan. Ora ada perasaan blas. Wong sare kok iso. Sare kok ganggu. Kok ora ngerti wong kesel barang. Ngerti ngerti kok. Iya dibajetke langgame nderek no. Nderek sing penting slendro songo. Terus. Anu. Kuwi kadung tresno. Injih, Yo, Kacang Tresno. langsung kasih. Karyaki Narto Sabdo. Lamat wis katon tejane yen nom brong katon matur aku wiragane sinawang pambot sanwi yen besangkut wimbo patut nyoto janmiko Nadyan bebaksane kalingan godhong sak lembar nimas kaya wis koncatan rasa sengsep ing atiku. Yo. mesti nek guyu kok kedawan. Saking rasa tresnaku marang sliramu Yayi. Kaya mangkono. Wong akeh semene akeh wong sak jagat raya iki ora enek sing elek kejaba kowe wong ayu. Lah ya sing ayu apa piye kok bojo kok elek. Lho, lah nyatane Bojo ki dialem kok mah. Bojo ki dialem. emang nun sewu Mas, ora Piye? sombong, ora kok aku nyepeleke ora ya. Heeh. Mau kula mangkat rak bareng karo Mbak Eka uget. Bareng. Sak mobil wong loro jagongan tak sawang ya Allah Mbak Eka rek ayune kaya ngene. Ketok pantes, ketok demes. Aku rak ngono Mas ning mobil guru wong loro. Wong loro. Bareng teko kene tuk lah kok petuk sinden nyawang bojoku ne. Badhe kaya kum-kumanan nduk. Ayo ora pareng. Mas yo piye wae ning posisi ngendi wae bojo kuwi sing paling ayu nomor 1. Mas yo ning dalane nek bojo sing ayu, liyane wong wedok sing ayu, bojomu tetep ayu. Alah ayu bojo nun Sul Pak, iki jujur ya. Bojo kuwi ketok ayu nek urung dipek Pak.
Nek wis mbok pek, halah biasa. Yo ora. Ayo sing guyu nglakoni iki. Kandhani yo. Bisa iki pengakuanmu aku ayo apa ora? Yang biyen ayu. Wis biyen ayu. Kayak iki piye? Elek. Kayak doni jan kowe iso lucu iso dilokke elek. Arep bolonge kaya bot blekok moncrot ngono sisan. Ora yo Mas iki sing elek wis ditinggal karek sing apik. Ah ngono. Gendon rukun runtungan selawase ya wong ayu. Iya, Allah. Aku seneng untuk bojo iki yo Mas. Piye? Gampang hapusane. Wis gampang ngapusane lho wong wedok kudune dihargai kok dihapusi. Alah wong wedok dihapusi lho senenge ra jamak. Ya ora iso. Tekok Mas aku jane langsing ora langsing Dik wis suwen ngepol padahal aku ngapusi. Padahal asine ya. Berat. Kono sing kene ora kok. Aku iya. Oh, ora. Delan bangkeanku iki lho. Alah nawon das. Ndasmu iki. Dosa